enjang bidal gumuruh saka jroning praja gunging kang palaka swabra busananira lir surya wedalira saka ing jalating ngarsa madangi jagat domong pangop kena sabun cahing wogir marah babak bangsu mirah kena soroting soryo medgolan gunung gunung
bumi goncang ganjeng langit kelop-kelop lera genjang ing ngales resang bawing gandrung sabarang kadulur wukir waya mayas balawur oh Buta Pandhawa nata kagi wisaya Indriyaksa Sura Maruta oh Bawana Gana Margana Samyana Waraya oh yo tumandang nyambut gawe para buta klek-klek Banaspati ger yo tubruk bocah karep kae
Sigrotan bola tumingal kacapa sami omandale lara tateng ruting koto dayaku mayong son kang
sekalian Pak Jo, iki aku gak kalah karo panitia. Iya Mas Yo, kudune Mas Yo. Ayo. Iki GWSM juga ada surprise hadiah kaos Satria Kamarogan Pak Jo. Satria Kamarogan pokoknya untuk panjenengan. Ini siap di sini. Yang beruntung. Sadurunge tolong pinjam mikrofonnya lagi Pak Jo. Iya, yang wireless. Yang wireless putih Bang. Iya, monggo menika dipun aturaken sinten Mas Yo. Oke, panggilan untuk Saudara Lucky Reza. Lucky Reza. Iya, yo berdiri Mas Lucky Reza. Nah, aurote ditutupi, engko ndak ora sah le. Salat yo Mas Reza. Dino Dwi Putra. Deswa Putra. Terdiswa. Yo, Alif Aprian. Yes, monggo tak wehi mic saiki. Yo, siap digoyangke. Oke, baris madhep ngarep. Ngarep dhewe, maju terus. Yo Mas Yo dikocake Mas Yo. Yo. Iki gantine monolan iki. Wis, meriah-meriahke. Menyambut. Siap. Gerak. Lencang kanan. Gerak. Wah, kok kadoan. Luk. Tegak. Gerak. Hormat kepada panitia. Hormat. Gerak. Panitia bingung lah golek iki. Ngarep kono. Panitiane etok-etok ngarep kono. Hormat. Oke, ojo medun tekan engko bengi jam 12 ya. Aduh. Ora. Hormat kita ucapkan terima kasih kepada seluruh panitia Jangkar Muda yang sudah mengundang dan juga memeriahkan acara pada siang hari ini. Luar biasa. Acaranya sangat keren, tertata rapi, VIP, enten daharan komplit, ono blower nang arep dhewe. Luar biasa, GWSM diopeni kanthi baik. Alhamdulillah panitia 100 tepuk tangan untuk panitia. Untuk aplausnya. Oke. Urung turun Rubicon iki. Ya engko bengi ngedun ki Mas Yo. Tegak, gerak. Nah, yo skok kanan namanya siapa? Oke. Oh ya, perkenalkan nama saya Lucky Reza Kurnia. Nggih, panggilane Lucky. Salah. Prenja. Nama samaran Mas Yo, nama samaran. Ngomong-ngomong, iki Lucky adalah salah satu anggota GWSM yang dulu saya temukan. Waktu itu karena GWSM ada galeri, ada persewaan. Nah Mas Lucky iki mbiyen nyewa. Zaman semono nyewa dhewean nggawa krincing pol okae, tak takoni. Mas Lucky kok lek nggawa dhewean? Koncone durung tangi, Mas. Nah, oleh sebab itu alhamdulillah Mas Lucky direkrut di GWSM karena wis nggawa krincing 10 dhewean. Tepuk tangan untuk Mas Lucky. Modalnya krincing ya Mas. Iya, modalnya gelem rekoso ngono kuwi. Yang sebelah tengah adalah Mas Deswa, tak perkenalkan. Dari mana itu Mas Yo? Ya iki omahe dari Grabak ya Mas Deswa. Hobinya apa? Hobinya menari. Menari. Makanan favoritnya? Makanan favorit mie. Ngapusi. Iya. Kemarin dia banyak di rumah saya makan kali cotot. Wajan seger nih Mas Yo. Iya, senenge karo cotot. Nah, Mas Deswa, ini dulu kita rekrut dari acara open member di GWSM Pak Jo. Iya. Datang paling terakhir. Paling terakhir, terus dia itu menari gedruk dengan ada gerakan yang sangat unik, sedakep. Nah, sedakep gejejer. Apa? Iya, kepiye gerakane Mas Deswa coba ditunjukkan. Nah, ngono kuwi karo senyum mugano. Oke lah, kita masukkan ke GWSM mergo bisa sedakep. Tepuk tangan untuk Mas Deswa. Ya, iki tengah dewe sing rada cilik, ini namanya Mas Dino Dwi Putra. Dari mana Mas Dino itu? Dino dari Kulon Progo Pak Jo. Kulon Progo. Nggih, pemain impor. Umur 8 tahun kelas 5 SD. 8 tahun Mas Jo. 8 tahun, punjul 3 bulan. Oh 3 bulan. Nggih. Hobinya adalah menyanyi di kamar mandi. Juk nyanyi ini apa no wino? Mbuh 2 jam ora mentas. Yang terakhir makanan favoritnya kolo jengking goreng. Cita-cita kepengen jadi penjual nasi goreng. Kita doakan untuk Mas Dino. Tepuk tangan untuk Mas Dino. Lanjut Mas Alif Aprian. Nah iki ben muni dhewe. Ya muni dhewe memperkenalkan Mas Alif. Ya perkenalkan nama saya. Ya perkenalkan nama saya Alif Aprian Nugroho. Ya. Dipanggil Alif. Alif, nggih, bekerja di
bekerja di PT. Kuwi rasa sebut ki pekerjaan ning tempuran yo. Wis teko nyambut gawe. Pokoknya karyawan kuwi ora ono sing salah, muga-muga ditungake ganjine mbar munggah. Amin. Nah, pabrike maju. Maju. Karyawane juga begini Pak Maju. Jo. Yes, oke, Berbahagia. betul. Ngoten, J. Oke, sekarang mikir dekeke. Siap-siap Mas Wahyu. Yo dipun paringi pemuda dusun Pakiron. Iki wingi viral penontonnya 1 juta ning TikTok. Ya. Kita joget Brazil apa ki ngaran ini? Ya, siap yo. Vokalise. Yo, pemuda dusun Pakiron. Pemuda dusun Pakeron sing rupane Allah. Ojo wit tunggal bondo. Perayaan ini yang besar sekali untuk peringati acara malam ini. Iki orjene ramune ora pas kok piye. Teruske mah fales engko. Tambahi baleni ya Pak Mas Sempi ya. Nadane semene iki. Oke, ulang meneh ya. Yo. Siap gerak. 3 2 1. Pemuda dusun Pakeron sing rupane Allah. Ojo lolo awe tunggal bangsa. Perayaan ini yang besar sekali untuk Isin ora ngono kuwi. Isin ora ngono kuwi. Nah aku jujur isin. Ora apa-apa. Demi menghibur masyarakat kita. Tepuk tangan untuk 4 sekawan ini. Oke Pak Jo, selanjutnya kita mau bagi-bagi hadiah. Silakan kaosnya bisa diambil Mas Luki. Kita akan nyanyi sorak-sorak bareng ya. Nanti sing suaranya paling seru dan paling heboh akan mendapatkan kaos Satria Kamarogan. Iya Mas Jo. Oke ya. Ya Mas Jo, sebelumnya dilanjut ada panggilan dari panitia nih untuk kami teruskan kepada Mas Riko dari Padan Keji, ditunggu keluarganya di kanan panggung. Sekali lagi kami teruskan panggilan kepada Mas Riko dari Padan Keji, ditunggu keluarganya di kanan panggung. Terima kasih. Monggo dipun lajengaken Mas Jo. Sora-sora rame wargane. Yang mana tangannya di atas semuanya. Budayane. Kamarane. Suarane. Sidraketon kadang iradane. Bocah cilik numpai jaran. Katon bola Urut dibangke ke Mas Jo kayak. Yo, saiki dipilih ora sing Dipilih. paling semangat di. Yo. Ojo ngarep kabeh. Sing kanan panggung yo diparingi. Ya. Iya. Ngono. Kena sapa mbuh ngono. Ya Madeburi. Nah. Sing ngarep. Lah wis aja rebutan. Ojo rebutan. Oke, yuk balik kene. Yo sing kanan panggung. Wih. Iya, engko kena gedhe pop es wadahe. Ya wis. Oke, terima kasih. Yuk kita lanjut babak campur sari gedruk GWSM.
Ayo para buta mulih. Oyakso sang rasekso gambaran angkara murka siung dawa rambut gedhi mangap opo dadi isi abang beranak kamar kodo ego bentak yang beriso jangka opo dadi liku letak opo Ayo mulih wis asar ayo mulih